Duduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفرني وارحمني والمؤمنين آمين. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على كل الدين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وتبارك وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين بدوام وكله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أربعة تجري عليهم وجوههم بعد الموت: من مات مرابطا في سبيل الله ومن علم علما أجر له عمله ما عمل به ومن تصدق بصدقة فأجرها يجري له ما أجر ورجل ترك ولدا صالحا فهو يدعو له. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Hadratan kiramin, hadratan kiraman, as'adakumullah. Para alim ulama, para kiai, para sepuh, penyesepuh hingga seluruh berhati hormatan. Wabil khusus kagam setuju jamaah hingga kaum wonten masjid Baitul Ma'mur Tegasari. Alhamdulillahirabbil alamin. Allah masih memberikan hidayah, taufik, inayah, ma'unah, kesehatan, jumatan keluar dengan sami, sehingga Allah memudahkan langkah kita untuk datang ke masjid ini. Allah memudahkan hati kita untuk tertarik terhadap hal-hal yang baik, dan Allah memudahkan kita untuk selalu menuju kebaikan. Biqaulina alhamdulillahirabbil alamin.
dan ingkang nomor kali sholawat ugi salam kaujuaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi yurja syafa'atuhu yaumil qiyamah, yang pastinya semua orang pasti menginginkan menjadi salah satu dari umatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat astagfirullah, kula lajengaken wawasan min kitabil mukhtarul ahadits saking ta'lif almarhum As-Sayyid Ahmad Al-Hashimi. Mustamilun utawa hadis punika menyangkut tentang hadis-hadis pilihan yang mutabar. Hadis ini dinukil dari kitab-kitab yang besar, di antaranya kitab Imam Bukhari, kitab Muslim, kitab At-Tirmidzi, An-Nasa'i, kitab Ibnu Majah, Abi Dawud, atau kitab Muwatta, Jami' Shaghir wa Jami' Kabir, wa Targhib wa Tarhib, wa ghairuha. Itu sekumpulan hadis-hadis punika sampun diseleksi oleh musannif, diurutaken saking huruf alif dumugi salam makin dipunto sampai kepada ya. Di awal daripada kitab Mukhtarul Ahadits ini hadisnya diurutkan sesuai dengan huruf hijaiyah. Maka ulama sami wonten dalam parangan punika masih di awalan alif sampai ke hadis inggih punika 200 sekawan dosa kali. Kula lajengaken maosanipun qala mu'allifu rahimahullah wa nafa'ani bihi wa bi ulumi wa bi asrari fid dharain. Sekedhik kula wangsuli ingkang kula sampaikan hadis ingkang pertemuan ingkang lalu inggih punika arba'un man kunna fihi haramallahu ta'ala 'alan nar. Jenengan tesih kimutan 4 hal yang mana orang ini bisa ataupun punya 4 hal ini, maka Allah itu akan mengharamkan jasadnya dari api neraka. Tidak cuma diharamkan atau Allah melindunginya dari api neraka, wa asamahu minasyaitan, dan mana Allah ini melindungi orang ini gen ora gampang nglakoni maksiat, gen ora gampang kebujuk setan. Allah kaya-kaya mageri supados napa wong iki bener-bener arep tak lebokke ning surga. Dadi ning donya kuwi direksa Gusti Allah delalae kangelan arep nglakoni maksiat. Niki luar biasa, tiang itu kali Gusti Allah diparingi karunia maksiat wae angel, niki rak tanda-tanda Gusti Allah paring perlindungan. Maka sing bahaya niku nek nyun sewu wong kok gampang nglakoni maksiat, iki aja-aja Gusti Allah niku pun ngecap nek tiang niki wis calon neraka mergo gampang nglakoni maksiat, sithik-sithik maksiat, sithik-sithik nglakoni dosa. Maka na'udzubillahi min dzalik. 4 hal kemarin yang kula sampaikan di dalam hadis punika kula wangsuli kersaniki mutan malih, man malaka nafsuhu inna yarghabu. Orang yang bisa menguasai dirinya ketika dalam keadaan pengen. Kalau ada orang yang pengen kok bisa ngempet pengennya, bisa mengendalikan kontrol dalam hatinya, maka orang ini adalah orang yang sewu niki adalah yang mana akan direksa saking Allah dari api neraka. Niki yang sewu jenengan bisa praktek kita dunia itu hiburannya kapan? Pengingat niki jenengan delok TV mulai channel saka Indosiar, SCTI, SCTV, umpama di parabola saniki enten ibaratnya program-programnya jenengan golek ngantek atusan
Niki saya jenengan saged ngempet hasrate delok TV, kemudian saged bidal wonten masjid. Niki termasuk tiyang sing saged nopo melawan kalian keinginan. Kok penak nongkrong santai karo jagongan umpama. Niki alhamdulillah saged rawuh wonten masjid niki termasuk tiyang ingkang saged menguasai hina yarghabu, ketika dalam keadaan pengin. Mestine tiyang niku nggih pengine sing penak-penak, nggih pengine sing penak-penak, sing santai-santai, sing ora nganggo dan lain sebagainya. Wa hina yadhabu, selain saged menguasai ketika pengen, juga saged menguasai ketika takut. Tiang niku nek pun wedi niku biasanya yang sewu logikanya sudah tidak dipakai lagi. Bahkan saking wedine ngedepi masalah, wong sing pun buntu niki yang sewu sampai berani mengakhiri hidupnya. Padahal sing jenenge mati niku rak loro-lorone loro. Niku nek wong kuweden kalau perkara dunya saking pokoke mergoran di gondelan Gusti Allah, akhirnya wani mengakhiri hidupnya, sing konsekuensinya selain loro niki segenah wong niki yo sewu niki ridhone Gusti Allah mawon duka. Karena apa? Karena qatlu bin nafsi min kabair. Bunuh diri niku termasuk dosa sing na'udzubillah min dzalik. Niki dari ketakutan niku wae. Makanya saya punya wong niku wedi saged kontrol wedine. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabeh saking Gusti Allah, nek enek masalah ya Gusti Allah pasti paring jalan. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhrajan min haitsu la yahtasib. Allah niku nek paring masalah insyaallah ana solusine. Sing penting napa? Purun ikhtiar lan purun sabar ngadepi perkawis punika. Kadang-kadang tiyang niku sing diwedeni niku sing dereng terjadi. Niku sing diwedeni. Utawa perkara sing durung ngerti. Durung ngerti mesti wedi. Tapi nek pun ngerti jebul berkaya ngene. Pun sing jenengan sak susah-susahe ngadepi perkara urip, jenengan cobi teka kuburan. Terus jenengan bayangke teng kuburan niku watah tiyang sing sampun meninggal, dan orang yang di dalam kubur itu pastinya pengen hidup kembali untuk membenahi amalnya sing wis ora iso baline. Alhamdulillah kula lawan Nasawi masih di dunia yang bisa merubah amal lagi, bisa nambah amal lagi. Jadi sak sumpok-sumpoke wong iki alhamdulillah diparingi nikmat isih urip. Lah delok wong sing wis nang kuburan kuwi wis ora iso benahi amal. Wis nang kuburan wis trimo apa anane jatahe namung sak wonten. Maka orang yang bisa melawan ketakutannya adalah orang yang insya Allah dijaga dari api neraka. Kadang mau saking wedine sesuk ora iso mangan, sesuk ora duwe duit, akhirnya melakukan perbuatan-perbuatan yang tercela. Akhirnya nyolong, begal, ngapusi. Iki ra saking wedine nek sesuk ora iso mangan. Saking wedine nek sesuk ora iso nyukupi keluargane. Akhirnya nopo ambil jalan-jalan yang negatif dan penuh dengan dosa. Nah, niki wong-wong sing ngaten niki saya maka harus dilawan ketakutan itu. Pokoknya aku urip iki sing nanggo Gusti Allah, sing penting nopo ikhtiar sak sagete, ndonga sak mampune, tawakal sak pasrahe. Iki sing paling utama. Kemudian wahina yastahi, selain tiang niku wau saged menguasai ketika pengen, saged menguasai ketika takut, yang keempat saged menguasai ketika berselera. Jenengan kadang-kadang sok boten trimo nek pripun umpama nyen sewu nggih garwa sampun masake lawuh teng griya, enten sayur komplit ya enak ya, enten tahu tempe, enten sayure enten lawuhe nggih pun kali dahar pun wareg nggih pun sekeco. Ngoten ketika nyen sewu tiyang niku kadang-kadang enten rasa napa bosen.
Bosen niku berselera delok panganan kok bayangannya teng mriki orang pengen iki, pengenku adalah ayam goreng, iwak pite, pomo sate, sop pakmin sing kono padha-padha sope, pilih sop pakmin kok. Padahal pun teng ngajeng niki pun di hadapannya. Benten nek dereng masak wah iki pisan-pisan beli metu makan di luar monggo. Tapi ini sudah ada di depannya, sudah tinggal makan, maka kemudian bisa mempet selerane jenengan niki wonge nggokke lagi pengen niku wong akhire di lusuke wonten niku wau akhire saged melawan jenengan mangsaone mergo konaan, insyaallah niki orang yang ora gampang digodha setan kalian orang yang dijaga dari api neraka oleh Allah Subhanahu wa taala. Mergo nek dituruti akhire napa jenengan innal mubadirina kanu ikhwanas saya tidak teke mubadir perkara sing wis ana. Termasuk dia ulama nyiak-nyiake harta benda wonten. Wahina yadhu selain niku yang keempat bisa mengontrol dirinya ketika dalam keadaan marah. Yang niku nek pun nesu niki kadang-kadang nggih wujude niku mawon kaya pun boten dirinya. Kadang-kadang nek nesu niku malah abang, malah ireng dugi, terus semua ucapannya ini jelek. Enten wong nesu niku kemudian kata-katanya baik itu saya belum pernah menemukan. Mesti yang di sini ada sumpah serapah, nek perlu misuh dan lain sebagainya disebut kabeh sing elek. Enggak ada orang sing nesu kok kemudian nah niki kalau ada orang nesu kok nesune niki nesu sing bisa dikontrol utawa ora sida nesu iso ngempet nesune, maka orang ini adalah orang yang akan dijaga oleh Allah dari api neraka dan juga tidak mudah tergoda oleh setan. Jadi setan itu nyusupine dikala kula panjang sami pengen itu setan nyusupi, oh turutono pengenmu ora apa-apa, pisan-pisan wae kok. Buat jajan-jajan sing rada nyeleneh pisan-pisan, mesti penasaran to rasane daging BABI piye. Iki dicoba ora kita sak cuil rong cuil ora apa-apa. Ora enek sing ngerti, jarene gurih, jarene nah. Niki saya setan itu bersembunyi di balik keinginan untuk menjerumuskan manusia. Setan juga bersembunyi di dalam ketakutan manusia dan wong iki soyo adoh saka Gusti Allah luwih wedi kalih setan. Nggih napa nggih? Tiyang niku nek nyuwun sewu kalih setan niku malah kadang-kadang luwih wedi daripada kalih Gusti Allah. Golek nggon peteng wonten ana liwat wonten niku wedi golek diwedeni pocong piye. Ini wedine malah karo setan, ora wedine karo Gusti Allah. Iki yang sewu. Niku setan bersembunyi di balik ketakutan niku. Maka orang bisa melawan ketakutan sama saja bisa melawan setan. Nah, niki maka dijaga oleh Allah. Terus kadang-kadang berselera niku wis-wis enten teng ngarepe ya niku wae. Kemudian wahina yang mulai dalam keadaan marah. Berita dengan tingali kasus sedoyo mawon tawuran, pembunuhan, penganiayaan niku ditanglet mesti jawabane mohon maaf saya emosi hilang. Emosi tadi yang bisa membuat orang itu lupa kontrol. Akhirnya sing maune wong niki ngerti nek sing jenenge arit kuwi nek ngeneki wong kuwi lara. Arit ngeneki wong iso marai meninggal. Iki lali. Wis pokoke digobat gabike dan lain sebagainya. Bar niku ada yang namanya penyesalan. Itu mesti niku tiyang niku berlakune dosa rata-rata gelo. Tapi gelone juga gelo kembali kepada Allah apa gelo biasa saja. Iki enten tingkatan-tingkatan gelo sing dadeke tiyang niku iso kembali kepada Allah. Kula lajengaken wa arba'un man kunna fihi nasyarahu Allah taala alaihi rahmatahu. Dan ada 4 perkara yang mana Allah itu bakal menyelimutinya dengan rahmat Allah. Jenengan saged nglampahi petang perkawis niki, maka Allah itu akan menyelimuti kula lan panjenengan sami ngangge rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa.
rahmati Allah niku adalah keutamaan manusia. Wong niku nek angsal rahmati Allah, uripe diparingi tenang, nyaman, penak, boten enten beban, seakan-akan ibadah niku milos. Napa-napa mawon tidak ada efek-efek yang menekan maupun dan lain sebagainya. Niki nek tiyang sing angsal rahmati Gusti Allah. Wa adkhalahu jannatahu, dan Allah menjanjikan 4 hal yang akan dilakukan ini maka akan memudahkan untuk memasukkan Allah ke dalam surga. Iso dadi alasane Gusti Allah mlebokke teng swarga. Maka apa saja? Man awa miskinan. Yang pertama adalah orang sing paling iyup-iyup dumateng tiang miskin. Ini bisa dimaknai luas. Paling iyup-iyup niku bisa jadi dikatakan juga bisa bersifat memberikan makanan, minuman, memberikan tempat tinggal, ataupun ikut menyantuni dan lain sebagainya yang hubungannya dengan orang yang kurang mampu. Pokok men nyengkuyung wong sing kurang mampu atau orang yang miskin, maka orang ini dijanjikan oleh Allah akan menyelimutinya dengan rahmat dan jadi alasan gampangnya mlebet teng swarga. Man awa miskinan, orang yang memberikan cara bahasa sebenarnya awan itu ngiyup-ngiyupi, mengayomi, menanggung, menafkahi nopo mawon sing sifatnya adalah hubungannya dengan orang yang miskin. Kemudian warahimat dha'ifa, selain yang tadi memberikan santunan atau apapun kepada mereka orang miskin, warahimat dha'ifa, dan welas terhadap orang yang lemah. Jenengan kertas tiyang sing ibaratnya baru dalam keadaan perlu pertolongan, maka kula lamun sami nulungi orang ini adalah orang yang rahimat dhaif, orang yang lemah. Contohnya tiyang sing kena bencana. Ada orang yang kena bencana musibah, naudzubillah umpama enten si kobokan, atau bencana gempa, bencana nopo, dan jenengan itu hatinya tersentuh, terdorong untuk menolong, rahimat dhaif, maka orang ini dikatakan Allah akan diselimuti oleh rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, gampang melas. Bahkan dikatakan dalam hadis lain, irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Orang yang sayang terhadap orang atau makhluk yang di bumi, maka Allah itu juga akan menyayanginya dan seluruh penduduk langit beserta dengan seluruh malaikat. Nah, niki mulai sana. Bahkan ada cerita ngeten niki tentang cerita Usmuriyah. Kitab Usmuriyah ceritane Sayyidina Umar niku ningali enten bocah cilik. Bocah cilik niku dolanan manuk. Dadi manuke niku sikile ditaleni. Karo kejem ya. Manuke niku manuk sing mabur-mabur niku to carane manuk empret ta mriki. Usmur nggih. Bahasa Arabe ngoten. Niku ditaleni sikile kali bocah niku diburke. Baru dituarin karo bocah, terus diburge meneh tarik. Sayyidina Umar niku ningali enten lare sing dolanan ngoten niku. Kemudian Sayyidina Umar mendekati anak itu dan kemudian bertanya dan kemudian menawarkan Sayyidina Umar. Burungnya kok ape banget? Kok aku pengen nek tak tuku oleh orang? Dituku oleh Sayyidina Umar. Bar niku napa kali Sayyidina Umar dilepaskan. Karena apa? Sayyidina Umar niki napa nggadahi rahimah. Ini bukan hanya terhadap manusia, terhadap sesama makhluk hidup. Bahkan di hadis lain juga ada seorang yang mungkin pernah melakukan maksiat, niku pangelan arep ngombe teng sumur jikuk banyu, kemudian ada hewan, bahkan dikatakan hewannya itu berupa anjing, katakanlah seperti itu, kengelaan diombeni dilalai pas wong pendosa niki kemudian meninggal niki dimasukkan surga. Karena apa? Karena duweni welas asih dumateng sesama makhluk hidup. Maka wong sing diwelas niki nyuwun sewu niki adalah orang yang akan diselimuti rahmati Gusti Allah. Selain itu, yang selanjutnya adalah warafiqa bil mamluk. Nah, niki lemah lembut terhadap budak. Nek zaman biyen mamluk niku budak. Budak itu adalah yang sewu.
wong sing dimana diperlakukan kadang-kadang tidak seperti manusia. Nek zaman biyen ngoten niku. Dadi budak niki diperlakukan bagaimanapun ku bebas. Bahkan yang saya majikannya model kaya ngopo sing memperlakukan niki juga diperbolehkan. Maka sejak zaman Rasulullah perbudakan ini sudah dihilangkan. Nek saat ini dipraktekke warafiqa bin mamluk niki lebih masuknya kita sopan santun atau lembut terhadap mereka yang di bawah kula lan panjenengan sami. Katakanlah bos karo karyawane lemah lembut nak niki rada angel saniki. Nek perlu digetak-getak sisa. Wong yo kerja ora genah, ngene dan lain sebagainya. Nek iso saged tiyang niku lembut kalih yang di bawahnya. Nek lembut kalih sing nek dhuwure niku ora lumrah. Bahkan rata-rata nggih wonten niku tiyang ngomong kalih bose ngoten niku nggih basa nggih santun nggih apik ngoten niku ra nggih. Ngoten niku. Tapi kualian nek bos iso karo anak buah ini kok iso lembut, bahkan iso penak, iso ibaratnya nyepadani orang beda-bedake lah. Ini yang saya dimaksud di sini adalah warafiqa bil makhluk. Maka ada orang yang seperti itu, sopan terhadap mereka semua atau sepadan maupun di bawahnya atau di atasnya, intinya adalah lemah lembut. Maka uang ini dijanjikan oleh Allah diselimuti rahmati Gusti Allah. Yang terakhir nomor 4 dari 4 hal yang mana itu akan menjadi sebab Allah menyelimuti rahmatnya. Wa anfaqa ala walidayhi. Nek umpami tiang sepah punika tesih sugeng sak saged-sagede sak mampu-mampune peduli dan juga nyokong dumateng tiang sepah. Maka ini termasuk daripada hal yang sangat luar biasa dijanjikan oleh Allah. Nek tesih sugeng disengkuyung, diopeni, dinafkahi, sing kurang nopo dicukupi sak mampu-mampune, sak tekan-tekane. Ini orang yang mau seperti itu, ini orang yang akan diselimuti rahmati Gusti Allah. Nek tiang supaya pun boten wonten, bagaimana cara wa anfaqonya? Mendoakannya setiap saat. Ora iso nafaqah teng dunya, nggih nafaqah teng akhirat. Carane nopo? Terus raketang surat raketang sak Fatihah dikirimi ila hadrati Bapak Ibuku Al-Fatihah. Niki insyaallah diparingi podo-podo kaya ngeki nafkah teng alam dunia. Maka hubungan anak dan orang tua tidak akan pernah putus sampai kapanpun. Bahkan besok di yaumil kiamah niku tesih enten hubungane. Nek ketika hisab niku nggih anak kali wong tua niku nggih enten urutane. Ditakoni anake sing anake piye wong tuane nggih ditakoni. Nek anake piye wong tuane nggih tesih nyambung. Makanya jadi hubungan antara orang tua ini memang dikatakan dalam hadis yang lain ridho fi ridhol walidain wa suqullah fi suqil walidain. Allah niku seneng mergo lantaran wong tuwa ya seneng. Allah niku bendune wong tuwa niki melu bendi. Maka naudzubillah min dzalik nek jenengan ningali tiang-tiang sing sampai berita niku kula nggih enten tiang sing buak wong tuwane teng dalan niku nggih enten. Dadi saking nyon sewu pun sepuh pun jumpo ditumpake mobil diduke sanggon-nggon ben iku ditinggal lunga. Ditemokke kalih tiyang ditakoni pun pipun boten ngertos gene. Akhirnya nopo dikatakan ada saksi yang melihat wong iki memang sengaja diduke karo wong kemudian terus ditinggal. Apa mungkin itu anak-anaknya yang mungkin wis orang gelem ngopeni siji dan lain sebagainya. Bahkan kan beberapa video-video niku enten sing damel ilustrasi. Enten wong tuwa niku sing nyuwun sewu saking ibaratnya wis duwe bondo, wis didungke kabeh warisane karo anake pun boten gadah bondo. Lah iki nyuwun sewu melu anake sing kene ya disio-sio melu kono melu kene akhire bondo bal-balan dan lain sebagainya. Niki naudzubillah min dzalik. Maka sebisa mungkin sak mampune, sak kuwate. Wong tuwa biyen ngopeni kula lan panjenengan
sami niku supados nopo? Supados ibaratnya bisa ceria, sehat dan lain sebagainya sampai besar. Nek kula lapan sami ngopeni wong tuwa niku arep-arepane yen sewu nggih. Kaya-kaya baleni jaman biyen isih cilik. Umpama ora ana wong tuwa niki mesti kula lapan sami boten bakal urip. Bayi niku beda kalih pitik. Nek pitik niku nyun sewu di lampu mawon netes mangan dhewe pun saged. Nek bayi boten didulang, boten digendong niki boten saged mangan dhewe. Maka jasa orang tua niki luar biasa. Pun ningali wong tua, sampun mikir wong tua niki pun saestu. Derajat sing paling tinggi adalah ridho orang tua. Maka dikatakan di sini wong sing saged nyokong wong tuane, nafkahi utawa apik karo wong tuane, insyaallah niki tiyang sing bakal diselimuti rahmati dening Gusti Allah. Rawang riwayatake hadis sapa Al-Hakimu Imam Hakim. Lulajengaken hadis ingkang 143 Arba'un man uktiyahunna faqad uktiya khairat dunya wal akhirah. Arba'un man utawi papat wong uktiya kang den paringi sapa wong faqad uktiya khairat dunya wal akhirah. Maka orang yang diberikan 4 perkara ini, maka benar-benar dia diberikan kebaikan di dunia dan di akhirat. Orang yang punya 4 perkara ini, itu orang yang akan mendapatkan kebaikan di dunia dan di akhirat. Siapa saja mereka? Orang yang mendapatkan dunia dan akhirat baik adalah yang pertama lisanun dawiron, lisan yang senantiasa basah zikir kepada Allah, zikir sholawat, maos kalimat-kalimat thayyibah. Maka orang yang senantiasa berzikir ini dikatakan orang itu akan beruntung di dunia dan di akhirat. Ngoten niku nggih angel. Kula nggih pernah praktek itu kadang-kadang sak pelengan lali. Jenengan umpama kali senggang kali santai niku nek mriki kali umak umi kan jane nggih mboten napa-napa. Kali subhanallah, napa Allahu akbar, kali sholawat niku jane nggih saged. Nggih napa nggih. Tapi kadang-kadang yo sewu. Kali ngopo ngoten niku nggih lali. Niki nggih meneng mawon. Ora-ora kok zikir napa-napa mboten. Nonton TV ngoten jane kali sholawatan nggih saged. Kalau mau umi ngoten nggih saged. Tapi yo sewu nek delok TV nggih kok enak meneng. Apa meneh kali ngemil atau kali nopo ngoten niku. Umpama kali zikir niku nggih saged jane. Tapi ngelatih tiyang niku kulino zikir niki nggih wangil. Mohon kula lawan sami. Kula mawon nggih mboten saged kok nonstop 24 jam zikir terus niku nggih. Niki mboten kadang-kadang sok lali sak plengan ngoten. Kadang-kadang perjalanan jauh dengan umpama numpak motor utawa numpak mobil umpama ngoten niku. Niku nek janjane kali sholawat utawa kali maca napa kan bisa. Tapi kadang-kadang nggih meneng mawon. Kali ngopo ngoten niku meneng. Niki pembiasaan nek pas wayah nganggur utawa senggang saged lisane terus berzikir pada Allah, hatinya terus menyebut Allah, insya Allah ini orang yang akan beruntung di dunia dan di akhirat. Ngulinake ngeten niki nggih angel-angel gampang. Sing wis gampang nggih delalae otomatis to mriki. Lisan niku nek ibarate ora ngomong niku nggih dzikir. Nek ora ngomong Bu, zikir. Ora ngomong zikir, ngomong zikir. Niki ya. Kadang-kadang wong niku gen rada eling nggawa cetek-cetekan niku. Gen rada eling kok nggawa cetekan Bu, tasbih kok diitung dhewe wah sedina aku shopping 1 juta kok maca sholawat kok ngoten. Iki napa ibaratnya penyemangat. Oh, alhamdulillah. Iki eling kok cetekan zikir. Kok ngoten tasbih. Sing rada rapat, sing rada kendel nggih tasbih wong wanen iki go tasbih. Kadang-kadang diloke wong tasbih diloke wong dikir wong. Ora pamer iki siar wong ngoten niku. Nah, niki kemudian salah jenipun tiyang ingkang bojonya akhirat malih adalah wa qalbun syakirun. Hati yang senantiasa syukur. Nah niki yang tiang niku nek rekoso sithik mesti hawane pengen
sambat. Iki wis genah niki. Kula mohon termasuk wonten niku kadang-kadang nggih ngrasa napa ngoten niku mikir sing boten wonten. Mikir sing boten gadah. Niki tiyang ngoten niku, boten kok mikir sing wis duwe apa disyukuri boten, tapi goleki sing ora ono. Akhire dipikir sing ora ono kuwi piye yo? Kok aku urung duwe, ora kepikiran sing wis diduweni kuwi apa. Akhire napa? Atine boten trima, boten saged syukur. Makanya umpama tiang niku atine kebak kali syukur, mestine di setiap apa yang ulah sami rasakan ada nikmat Allah di situ. Maka nyukuri setiap saat nikmat Allah ini rada angel. Tiang niku dadak ketok motong loho oleh rezeki lagi alhamdulillah. Padahal kudune ora ngopo-ngopo ya alhamdulillah. Mergo napa? Delok niki nggih nikmat. Saged mlaku nggih nikmat. Ambekan niki nggih nikmat. Urip niki nggih nikmat. Lah niki kan sewu kadang-kadang kaya pun lali kok. Umpama rekoso sithik terus lali kok aku sampekan iki sing ambekan sapa? Kok aku iso delok sing kei sapa? Niki nggih boten syukur. Kapan jenengan umpama terakhir kali mensyukuri alhamdulillah aku iso delok. Paling delok tiyang yang sewu naudzubillah nek delok tiyang sing boten saged melihat ini baru di dalam hati terketuk wah alhamdulillah aku iso delok kae wong ra iso delok lagi eling tapi nek boten ngoten kuwi lali sakengan wis pokok men wis mikir sing ora ono. Maka sewu tiang yang selalu ingat nikmat Allah ini adalah orang yang akan bejo dunia dan akhirat. Iso eling terus kalau nikmati Gusti Allah. Alhamdulillah aku iso delok, alhamdulillah iso ambekan, alhamdulillah iso ngoke, alhamdulillah iso mlaku, alhamdulillah iso urip. Nah niki sewu ngoten niku rak jarang ya. Kadang-kadang pikir sing boten wonten. Nah iki monggo dilatih untuk selalu ngeling-eling nikmati Gusti Allah supaya hatinya selalu bersyukur. Kemudian salah jinipun wa badanun ala balai sabirun. Nah iki sing angel malih nggih punika awak sing iso sabar ketika dalam keadaan dicoba dening Gusti Allah. Orang yang bisa sabar terhadap musibah ini adalah orang yang dijanjikan akan beruntung di dunia dan di akhirat. Saat dicoba-cobane manungsa nek dibandingke kalih nabine Allah niki boten wonten napa-napa. Jenengan ningali salah satu nabi sing dicoba luar biasa itu niku Nabi Ayub. Nabi Ayub niku mone sugih ra karuan. Bar niku kali Gusti Allah niku diuji sak pol-pol. Hartanya hilang semua, hartanya habis. Duwe keturunannya diparingi sedaya meninggal dunia. Diparingi bojone nggih lunga. Derek tekan sampun diparingi penyakit kulit yang mana sampai seluruh anggota tubuhnya itu blenyok-blenyok. Mengeluarkan bau yang sampai radius beberapa meter itu kecium sampai diusir karo disone delik teng buwo. Tetapi Nabi Ayub masih bersyukur pada Allah, lisannya terus mengucap dzikir. Iki sing sakpol-pol iki enten sing kaya Nabi Ayub ngono. Mestine nggih. Maka luar biasa. Nek delok teladane para nabi iki kurang boten enten kurang. Nabi itu sebagai contoh, sak melas-melase wong mesti cobaane luwih berat nabi. Mergane napa? Tinggi coba. Kamu kok kula menyesal ningali teladan para nabi ini untuk menjadikan kita terus bisa bersikap baik, terutama ini sabar dalam keadaan diterima musibah. Kemudian ikan keempat wa zaujatun la tabghihi khaufan fi nafsiha wala malihi. Yang keempat itu adalah istri yang mau menikah dengan seorang lelaki yang mana istri ini tidak khawatir terhadap perkara-perkara kaitannya dengan duniawi. Di antaranya kaitannya dengan harta.
Jadi enten sing sakniki sing jenenge nyuwun sewu nek cara bahasa kerene niku matre. Buatan realistis, nek realistis niku kebutuhan nggih enten. Nggih biasa jenenge kebutuhan pasti ada. Tetapi nyuwun sewu nek sing jenenge materialistis itu adalah mereka yang pikirannya hanya harta saja. Nek orang di harta ya wis cintaku habis. Nah niki nyuwun sewu sing ngoten-ngoten niku. Nah, ini kalau ada perempuan yang mana dia itu tidak mementingkan perkara dunianya, lebih mementingkan perkara akhiratnya, maka nyuwun sewu orang atau perempuan ini adalah mereka yang dijanjikan oleh Allah mendapatkan keberuntungan di dunia dan di akhirat. Seperti itu. Jadi ibaratnya nek cara dicontoh-contohke nyuwun sewu niki adalah sebuah kehidupan yang mana tiang niku boten wonten sing ngerti sekarang itu bagaimana dan besok akan jadi apa. Enten tiang sing nyuwun sewu delalai ngelamar seorang perempuan ditakoni kerjaan apa nih? Kula niki tesih pados-pados nembe lulus saking kuliah. Wah, kerja wani ngelamar wis kono. Ora pantes anak kuliah kowe. Nah, kok kowe kerja. Delalae jenenge lagi bar kuliah, boleh kerja nemu ditolak, akhirnya suatu ketika ketemu wis dadi wong sing mapan sukses. Lah iki ra nyese ngoten niku boten saged diprediksi. Sing penting tiange apik, tiange saleh, tiange gelem ibadah. Nah niku pun saya modal utama. Ngerti gelem ikhtiar. Nah niki ikhtiar niku insyaallah diparingi gampil dening Gusti Allah. Kula lajengaken riwayatake hadis sapa At-Tabrani Imam Tabrani an Anas an Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas. Tunggal malih hadis arbaun utawi patang perkara iku hakun dadi hake Gusti Allah. Allah ingatasi Allah Allah yudkhilahumul jannata yen toh orang lebokke sapa Allah ing surga. Ada 4 perkara yang dilakukan oleh seseorang yang mana Allah berhak tidak memasukkannya ke dalam surga. Kira-kira ngeri ini. Jadi 4 hal yang dilakoni wong sing mana Allah itu punya hak menjadi sebab kowe tak larang mlebu surga kalih Gusti Allah. Wala yudhikohum na'imaha mlebu wae ora apa meneh kok ngrasake nikmati. Lah iki nyuwun kadang-kadang iki nyuwun ora mlebu ning emperane surga mawon iki nggih pun nikmat. Lah iki mboten karo emperane wae waduh. Wae arep nyedak surga pun kali Gusti Allah punya hak untuk melarangnya masuk surga. Siapa saja mereka kok sampai senemen itu Gusti Allah ngantek kaya-kaya aja nganti-nganti pisan-pisan wae mlebu surga wong sing model kaya ngene. Yang pertama adalah mudminu khamrin, orang yang kecanduan minuman keras, orang yang kecanduan narkoba, orang yang kecanduan narkotik, dan dia menikmati hal itu tidak ada di dalam hatinya untuk bertobat kepada Allah. Beten perkara nek tiyang sampun mantan biyene semua model apa wae tau dijajal dalam hidayah mandek ora tau sing jenenge nyedaki ngoten-ngoten niku akhirnya apa dadi wong sing husnul khotimah. Salah satunya adalah salah satu khalifah kan dari kalangan ya seperti itu. Umar bin Khattab dulu bagaimana wah luar biasa, ahli bulan, ahli dalam hal-hal yang bersifat pokoknya sing elek-elek itu Umar bin Khattab pun khatam sedaya. Tetapi yang saya setelah masuk Islam, setelah mendapatkan hidayah menjadi salah satu khalifah yang dikatakan salah satu sahabat yang dijamin oleh Nabi masuk ke surga, didoakan oleh Nabi masuk surga. Itu Umar bin Khattab. Yang pertama adalah mudminul khamrin, orang yang kecanduan minuman keras. Jadi makanan pokoknya itu minuman keras. Na'udzubillahi min dzalik. Wa akilu riba, orang yang senantiasa memakan harta riba,
ngerti riba kok di terus kena perlu jadi pekerjaan pokok jilai wong akhirnya digandakan. Nah ini naudzubillah min dzalik, tukang jilai wong tapi digandakan. Nah ini akil riba wakilu malil yatimi bighairil haq. Sing ketiga adalah orang yang mengambil hak anak yatim. Wis anak yatim ki anak sing jadi tanggungannya orang muslim, yang mana ada surah yang khusus menjelaskan anak yatim, wala yahuddu ala ta'amil miskin wala yadumul yatim. Kipun itu jangan sampai menghadik anak yatim. Lah kok iki ngantek grogoti bodone anak yatim. Gawe yayasan gede tulisane yatim piatu. Ane jero kono yatim piatune gering-gering. Sing lemu malah penguruse. Nah niki yen saya ngoten niku nggih dados catatan. Kok sakit ngoten niku akhirnya diproses, ternyata apa? Uang santunan yang masuk ke dompet para pengurusnya tidak kepada anak yatimnya. Naudzubillah min dzalik. Ngoten niku ya oknum seperti itu yang perlu niki disampaikan niki secara Gustiallah se karena dine surga kowe biyen dunya kok iso bantuan saka wong-wong kok mbok kantongi padahal dienggo anak yatim. Nah iki ngesewu. Naudzubillah min dzalik. Kemudian yang terakhir, yang keempat adalah wa'akun liwalidayhi, orang yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Apa malih kok kula ningali teng berita niku teng YouTube ya, ada salah satu kota itu yang mana melegalkan nek wong tua wis ra iso ngopo-ngopo niku boleh untuk dibunuh. Itu ada di salah satu negara di Kobundi ngoten boten ngertos dulu. Tapi ada videonya. Niku hoax napa boten, tapi sing jelas niku nggih enten kaya memorandum, peraturan tapi tidak tertulis, dan negara niku melegalkan. Iki wis tuwa, ora produktif, wis ora ngopo-ngopo, dipateni anake ora apa-apa. Lah niki ra naudzubillah min dzalik ngoten niku. Lah kok nganti ngoten niku ra ya kebangetan banget. Sorotane ora ngelingi biyen iki aku ki saka ngendi apa lae watu apa wit ngono ujug-ujug langsung teplok apa kondok. Lah niki boten akale saking wong tuwa. Lah kok enten memorandum ngoten niku ra wis nemen niku akhir zaman pun ngoten niku. Naudzubillah min dzalik, seperti itu. Nah niki ada 4 hal niku nek tiyang nglakoni niku Gusti Allah punya hak untuk tidak memasukkan ke dalam surga Allah, kecuali mereka yang 4 golongan ini alhamdulillahnya mendapatkan hidayah dari Allah, kemudian mau bertobat dan kemudian memperbaiki hidupnya, dan di akhir hayatnya bisa husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi mawon kula sami saged saestu meneladani napa ingkang kula sampaikan punika saking hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula review atau kula ulang malih hadis ingkang kula sampaikan. Sing pertama niku adalah ada 4 hal yang mana Allah akan mengharamkannya dari api neraka dan menjaganya dari setan adalah orang yang bisa menguasai dirinya ketika ingin, ketika takut, ketika berselera, dan ketika marah. Kemudian ada 4 golongan yang akan diselimuti oleh rahmat Allah. Itu adalah orang yang memberi atau menanggung orang miskin, orang yang mudah untuk mengasihi terhadap orang lemah, dan lemah lembut terhadap bawahannya atau orang yang lebih di bawahnya, kemudian menafkahi ataupun menanggung orang tuanya. Kemudian salajengipun hadis ingkang menjelaskan ada 4 hal yang mana Allah memberikannya, berarti Allah itu telah memberikan kebaikan dunia dan akhirat. Yang pertama, orang yang rajin berzikir, hatinya terus bersyukur, sabar ketika dicoba oleh Allah, dan seorang yang menikah perempuan yang tidak khawatir terhadap segala sesuatu dunia, sing dipikir pokoknya wong soleh insya Allah diparingi selamat dunia lan akhirat.
Kemudian salajengipun ada 4 hal yang Allah punya hak untuk tidak memasukkan 4 orang ini ke dalam surga. Yang pertama, orang kecanduan minuman keras, orang yang senantiasa makan harta riba, makan harta anak yatim, dan yang terakhir durhaka kepada orang tua. Mugi-mugi mawon kula sami termasuk orang-orang yang selalu dijaga oleh Allah, istiqomah dalam melakukan kebaikan, lan diparingi akhir hayatipun diparingi husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Al-hadi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil birri wal walidayni wal mu'minina. Amin. بكرامة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. آمين. بسم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. آمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. على الكافي صلاة الله. على الشافي سلام الله. بروح الدين خلصنا من البلاء. يا الله. على الكافي صلاة الله. على الشافي سلام الله. بروح الدين خلصنا من البلاء. يا الله. الله الكافي ربنا الكافي. قصدنا كافي وجدنا كافي. لكل كافي بعثنا الكافي. ونعم الكافي. الحمد لله. الله الكافي ربنا الكافي. قصدنا
لكل كافك فلا كافي ونعم الحمد لله يسر لنا كل الأمور وعافينا يسر لنا كل الأمور وعافينا من كل هم أو بلاء أو عادي من كل هم أو بلاء أو عادي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وسلم رضي الله تبارك عن صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكر حمد الناعم حمدا يعفي النعمة ويكافئ المزيد. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي جدك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها جميع أهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها جميع السيئات وترفعنا بعندك الدرجات وتبلغنا صافيا جميع خيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نسألك تمام العافية. اللهم إنا نسألك دوام العافية. اللهم أتنا عمرنا معاشرة والعافية ظاهرا وباطنا. سددنا من آفات الدنيا والآخرة وفتنتهما إنك على كل شيء قدير. تخصنا بذي العزة والملك والملكوت واعتصمنا بذي القدرة والقهر والجبر وتوكلنا الحي القيوم الذي لا ينام دخلنا في كرس الله دخلنا في حفظ الله دخلنا في أمان الله. نصر من الله فتذكر بها كافها يا عيسى كفينا وبحق حامين عيسين قافمين ولا حول ولا قوة إلا بالله نصرنا. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا حتى يعلم أن رسولنا لا غضب الله علينا. اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب عن بقدر جاه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف. يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف. يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل عالم أول
ya Allah, amin amin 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 ya Allah, ya Allah rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Semanten yang kula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya, bila kula matur wonten taklid turipun saestu kula nyuwun pangapunten ingkang kadang bila taufik wal hidayah ila siratal mustaqim wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.